Ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Ye sagora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut Nggih. Kerto nyono. Biyen iki sih ana, saiki sih ana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Kerto Aku nyono. ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso gitar sendiri. Hari sira